semoga jadi keluarga yang ini sudah tadi sudah foto sama saya. Iya, semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga berbahagia selalu, yang penting sehat selalu. Semoga cepat diberi momongan dan bisa terus sampai akhir hayat nyaman yang memisahkan. Amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Iki dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Piye nek wis dienteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Gitu Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggono kaca pengerawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Ya seniman ya kiai. Sing penting aja serawung iblis.